Panglipur ing tias dadosaken suka ing penggalih dengan sami langkung-langkung kadang-kadang sinoman kagung putri ugi kula sakadang genya asung panglipur saged dadosaken jampinipun saya genya sabiyantu bot repotipun danipun Bapak Sakidi Ibu Wahyuni sak kulawarga dene Kang Putra Sirat Bojo Temanten Mbak Hendila di Lestari ugi Mas Bagus Nur Arifin Setyo Budi genyo mangun beberan agung tansah binayu aridho saking Gusti Kang Maha Kawit donya dumugi ndelahan amin ya rabbal alamin kepareng kula nepangaken setunggal baka setunggal para kadang waranggana kapurwakan sisih wetan piyambak iki diasta lho iki diasta Noyo no panjenengan paling lah kula bingung Pak Etani pundi oh bingung luwih bingung meneh aku pripun nyawang wong maneh sih saya bingung malah kaya sampean nyawang sampean malah mumet kan lha pripun kok mumet iki lah pengapesan wong manis kaya sampean aduh para semua sinten wayu monggo dalu saking pundi nggih kula kepaling asma Listiani Mijil saking Margomulya Bojonegoro Margomulya Bojonegoro paring asma Listiani Wijeng makarya wong ayu sinarengan para kadang kukila laras geser ing tengenipun ingkang seh tengah paring asma sinten Nduk nggih kula ayo jujur gak mereka jujur soalnya ngene ana sinden kok gak gelem jujur karo MC mulih hanyang-hanyangan rong dina rong bengi kula nate jujur karo MC Nabilaran iya ta iki jan kebangetan tenan kuwi monggo para asma sinten Wayu kula diajeng titis dua suara ngaten diajeng titis dua suara dua dua suara ya berarti ACDC ya titis diajeng titis dua suara kemudian aslinipun nggih aslinipun ya maksud iki lahir daerah ndi to Tis tak dilat bagus kowe kok lah wong asli lahir niku pundi saking Sido Makmur Sido Laju Sido Daret nggih saniki berdomisili wonten Muguraya bose Ketutke jago nggih serak monggo pokok rukun langgeng wong ayu amin sembah nuwun Mbak Titis kasambung tengenipun Mbak Titis monggo kenalan dhewe mari asma sinten Nduk Wilujeng dalu Pak kula dalu wong ayu derek tetepangan nami kula galuh asmara di dalam wonten pundi sakmenika saking Brangol Karangjati nggih alhamdulillah matur sembah nuwun kok saya kuru to Nduk apa nggih iya mongko ki sak gedhe-gedhekno lho iki lah tenan kok beda karo mbok mudi sing ning omah kuwi saya mrene bobote saya nyeneng nggih lah aku cek perawan mbok dhewe wis gak perawan kok masa iya ta yen maksudnya iki mbok mudi bojoku biyen ya cilik kaya sampean kuwi apa ya iya basa putra loro bobote 80 alhamdulillah regeng gayeng dalam agung Bapak Sakidi ngeten nggih kadhereaken keluarga agung Pusaka Kondur mangke nderek kula sakadang nyasung panglipur sinar para kadang seni kerawitan Kukila Laras pramila nderek para kadang seni kerawitan Kukila Laras nyasung panglipur kunjuk sagung para tamu mbah para pepundhe semua kadhereaken sawetawis semonggo